lagi guys di Mak Sena. Ceritanya hari ini bos, lagi ada penebangan di depan rumah. Nih, lagi ada penebangan pohon jati neng ngarep omah. Mambak deh, mam. Lagi ditebangi bos ngarep omah, jadi kinggo suasana malih padang. Iso diuculi kok Pak De niku. Nek umpama diuculi saged. Gak nek maksudnya nek kabel niki ajeng diuculi saged tok Lah nggih, nek ajeng diuculi mengke saged. Iso diuculi niki mengke. Waduh, arep ngomotongi apa? Wong sapine leblas bar roh. Lah iya, dikelumpukno ya. Lah, kok aku kei Pak De. Ya. Sok ben kok nek mbleh sapine apa roh. Ya iya engko lemek engko telenan kok ya ngono. Kena nggo ngiris-ngiris iwak engko nek tuku iwak pitik. Masa? Oh ya. Tinggal sedikit bos, tinggal beberapa batang lagi. Karek neng pinggir dalan tok guys iki. Sing neng tengah-tengah neng pinggir kali wis dipotongi mulai wingi. Hutanku hilang. Wah, sudah tidak ada hutan sekarang. Nggih, Pak, nggih. Dalem. Apa? Kowe njaluk ta? Enggak nyuwil to kok ngisor kok kene. Oh lah. Nah, ya. Ya, njaluk di kamera roh gantane. Njaluk di video, Bos. Yakin? Ya, wis Samson wis moh. Alah lah gocek sing genah to, aja nyimit ngono kok ya. Gak juwo ora nek tunggale kowe mau lek nyolong ngene Pak tukang kuwi. Heeh. Nek teko ngene nganu kono ndelok wedhus kipin. Dhe wedhus lanang gedhe tibake. Oh. Nek sing wedoke wis meteng. Wis meteng pirang anu ngono, petenge juwadil gedhe kok. Lah iya dilungkas ketoke. Lek ndelok kandange toblok aku engke lah pitike nang ndi kabeh blok aku ngono to. Geleh mau no. Bentek sitok renek lho. Ya sereneng. Reneng pitike pisan. Lah ya karek pirang wit tok iki lho karekan. Aku ngerti nek angin terus. Lah iya. Lah kate ora iki lho. Lah iya toh, pokoke sekarang sing rekoso ya, Pak. Lah ya tak ewangi donga ae lho, Pak. Lah iya. Donga, roh buah sing bener. Lah iya. Nek sing liyane ngono karek graji buak ngono. Lah iki lho. Anune lha iki mentelonge ya mrene lho. Kan kena angin. Nah. Kan kadang kena angin to. Ah iya. Tegal sing dhuwur niki ya? Enek an mauni alit-alit tek Mbah Bayan Sarno Jenate niku. Tek kidul niku. Oh. Lah wong tanah ya piye neh? Nek katut cebrekan ya wis piye. Lah. Oh. Karek nganu tok iki. Yo nek sing cilik kuwi ora apa-apa, Mas. Gak apa-apa nek. Sing cilik kuwi mara rono. Diomongno sing duwe to. Lah soalé ki angel. Lah nek sing gedhi iki lho, iki ketoke narik rono nek gedhi iki. Nek kebrekan yo ngomong sing duwe iki piye cilik-cilik kenaan. Lah iya. Nek gadane wong kidul niku. Niku lho wong mahitan dhewe niku lho.
Tapi ya piye neh wong teranah ya resikone tegalane ra iso lho nek kon gak keblekan. Kita radonane sapa ya? Wih, kayak Linda mbiyen. Jur kayak prengene iki. Yo ben ajur wong terayo tek sing duwe. Ini Rinda. Ya. Kayak Linda wi. Heeh, tek dimit piye wi. Kok tek dimit ki lho. Hah? Sing ndi? Lah jare 40. Aku krungu keh. Takok kayak bapake yo. Lah iya mosok aku yo ngono e. Bener loh. Aku krungu payu 40 mosok. 40 iki dhuwit kabeh aku iki ngono ta. Yo, ndek biyen kan Rana yo sakmono iki. Lah batinku kok mosok menang. Kono karo kene. Sopo ya sing kojo payu kuwi 40 aja. Mosok to yo. 40 jare, Pak. Tenan po gero aku iki ngono. Duit kabeh ora. Lah aku ki ya ngono, duit kabeh apa ora kuwi aku ya ngono. Ngopo to Le? Ya trana nek sing duwe abene tawane kan 80. sing arep delok anggere lagi unyuk-unyuk. 80 ki sing kita biyen. Iki sing kene tok biyen. Kok jatine iki nasak. Mangkane halah tenan po ora kuwi aku. Apa to Le? Wis delok ki lho kok kene. Lah wong jatine ya wis kentol-kentol ae lho kok. Nek sing lor ki ro arang-arang tapi gede-gede kono. Lah iki lho sing gedhe lho menang nek ndek rairatan tok iki lho. Ngandek rairatan tok iki sing gedhe iki lho, Bos. Liyane iki kentol-kentol kabeh. Tante tuh. Lho wis oleh ketok-ketok ki nggih. Wes, ada sing angel-angel. Oh, sesuk neh. Ceritane iki sesuk neh to tibake. Oh, jame wis entek, Bos, ternyata. Mbah. Oh, jam piro to ki nggih? Jam 4 kurang. Iya ya. Ki engko karek ki engko jek sedina iki. Pirang wit iki. Bapakno takin? Apa? Alah. Teman tak tahu. Apa njaluk disoting ta? Ya. Kita lagi jalan-jalan delok penebangan. Jati guys ning ngarep omah. Delok emprit ora ya aku ki. Walah wis yahene tek enek emprit. Mak. Paling ya wis rene nek yahene lho mau kudune iki jam duk engke. Yo malah gak panas. Oh, ngono. Ngono ki rada ulatmu gak. Tapi sampe njingkluk kok. Lah iya. Wis anu pucuke kuning. Wis akeh sing buka iki. Wis tok jendangnya kan yo ngono kare sak. Lah iya. Oh. Pak, nyeluki tukang gaji lho, Pak, jarene. Pak, jarene. Be, pokoke jan ra umum kuwi pokoke cah ki nek wis roh ngono wis to. Ndi? Nang ndi? Rono. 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 Ya, Mantuk-mantuke. mantuk-mantuk kan arepane golek kayu ke. Golek kayu, iya. Apa to? Golek kayu. Oh, pang jengklong kowe ngerti udan ora? Arep udan ke lho. Arep udan. Ngerti apa ora? Arep hujan, guys. Ayo, mantuk kin. Gemes kin. Ayo udan Bos. Udan Bos. Samson ki ceritane arep megang kamera dhewe, Bos. Ceritane iki ngono, tangane lek tuwal-tuwil ki lho. Ya. Arep dicekel ceritane. Arep latihan ngonten dhewe ta? Ya.
Samson arep ngonten. Oh. Nah, aku. Wow, ada Mas Brahman Setyo Nugroho. Tuya lo demit lo. Tak kira demit tibake para pengikutku. Para pengikut ya. Nah, iki lho. Ndi. Ayo, nang ndi? Ya. Ya. Ayo. Ya wes guys, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.